Apa garapan sing anyar 2018, Mas? Oh, nganggone kijing miring kemo kelangan. Kijing miring ya, Pak? Ajeh, ngeten. Napa dawet ayu Banjarnegara? Heeh. Biasane 7500 biasane. 1 selawe, Mas. Es, ora nek 1 selawe ra mengko nek arep bali nek siki 75. Wis, monggo. Dados, Mas. Monggo. MC-ne trimo disaweri kopi bae wis kaya manuk. Thank you.
acung urip macung.